biar sungguh nanggir kalian sandiwara kerupakan cakra ayo lagu ini goblok model-model lalu mereka kanthi lampahan Sri Tanjung Sido Ngakso Sri Tanjung katindakan dening sederek Yosi Dian Pratiwi kantor kaya bintang tamu Mas Jawa Kluthuk bintang tamu Mas Jawa Kluthuk dalu mereka dados ula sawa ngerakot Sido Paksa Batik Sido sutradara Mas Jo Kluthuk kembang jadi kita pelakon tinju kita layang lagi jalannya Mbak Lila CS tempat dagelan Jolakung CS kados pendidikan cari lapan Sri Tanjung Sido Ngakso kuwi mirsani atos purnane lapan cangkeme dikeratake aja maju. Lah. Silakan. Dalam kula kanthi berandhawu Kang Mas. Aku. Kowe iki ra mesti penonton. Suaramu sing gedhe Pak. Nyanyi iki bowo kok. Budaya iso kaya wong Tumpak ini lho ekspresi di bawah. Dia Josi Tanjung. Lho kene ana kedadian sing ora dak senengi yo keprungu para prajurit ngandhake yen menawa kowe tumindak sing ora dak senengi yo kepiye dadine iki Josi Tanjung. Kaya aku coba sih. Iki ekspresi dite to. Ekspresi dipakai. Bukan dulu, iki maring kelingan. Barane karo keteruban. Ya, tenang. Kowe usah iki ayo ya. Tangan ya. Ya.
papan kene aku keprungu suara sing ora ngepenake ning kalingan kowe. Panjenengan menika luwih dalem saking pundi? Siranjung. Wonten kabar napa? Ana kabar sing ora semakipun pun Kakang. Banjur saiki kowe kaya-kaya ora mangerteni kedadian sing wis dumadi ning papan kene. Assalamualaikum. Kula saking petugas FNF. Oh, nggih, wonten napa nggih? Menika wae asok PCX. Bisa. Oh, Ketoprak kalau FF Oh, Bang. ketoprak ana lesek. saiki ku yo kabeh-kabeh yo anggotane yo pokoke motor. Tenanan. Lah itu kali mau ditar kantor ibu ya. Siranjung. Dalem katimbalan kula Ing papan kene aku bakal nyuwun pirsa. kados pundi? Apa bener yen Gusti Prabu Saladika wis cumondhok ning papan kene? Panjenengan menika lho Kang Mas, kok ndak wo sing kados ngoten niku. Panjenengan niku mireng saking pundi? Sinten sing ngabari ngoten niku sinten? Kowe aja goroh ana ing sak ngarepku. Ya apa mbok pateni apa? Ben kita mencekam. Kok nek pedhot malah iso Pondok kowe kok. kowe aja gawe goroh ana ing sak pangarepan. Mboten to Kang Mas sabar riyen. Panjenengan menika lho. Midhanget saking pundi kabar? Kabeh para layakan bojo sing ana parigolan wis mangerteni yen enggak turun. Berjuang lagi. Ben kita sangar. Ora sepadano sing mirsani kok Lah ketok kok. Ayo sabar. ngono ki dengkulmu yo. Siranjung, Terus pundi Kang Mas? ing papan kene aku bakal nyuwun kowe aja goroh sitane. Kang Mas itu paksa. Panjenengan menika midhanget kabar saking pundi? Kok panjenengan menika malah tercabut kalian yang sanes? Kok mboten kawat riyen kalian Sri Tanjung? Nanging sawise aku diutus marang Gusti Prabu Saladika banjur ndak rewangi golek tumbaling praja Mas Klung-klung kumpul telung nanging kedadian sing ora ndak karepake banjur ana ing papan Kabar menika mboten leres Kang Mas. aja goroh sitane. Pancen inggih Prabu Saladikrama menika tindak wonten ing kapatihan menika. Lho lah tenan iki. Lho nanging nggih mboten wonten napa-napa. Malah sejatosipun Prabu Saladikrama menika ingkang gonjak kula. Kowe aja goroh, Menika saestu lho Kang. aja goroh. Panjenengan menika pripun to wong kula niku matur saestu kok malah diarani goroh. Kaya pae. Siranjung, kowe aja goroh sitane. Barang terus pundi Kang Mas? Kula menika mboten goroh Kang Mas saestu. Panjenengan kok mboten percabut kaliyan kula menika pripun to Kang? Tresnaku sumber langit marang kowe sitane. Nanging sakwise aku mangerteni yen kowe tumindak sedih marang Gusti Prabu Menika Saladika. mboten leres Kang Mas. Kula menika setia tuwuh dhumateng panjenengan. Kowe aja goroh. Mboten Kang Mas. Kula Sepisan meneh gak lakoni. Kowe tindak sedih. Kula menika ingkang dipun gonjak kaliyan Prabu. Aja goroh. Siranjung, ing papan kene gak rewangi tresnaku marang kowe banjur kautus Pripun to Kang? dadi duta kembali praja. Setia dhumateng panjenengan kok panjenengan menika kados ngoten. Halo, ndak iman banget ayumu nanging kowe malah gawe wirang-wiraken. Mboten Kang Mas. Kula menika saestu tresna dhumateng panjenengan. Kowe tindak sedih ora? Percatus kalian ujaripun yang sanes menika. Kowe tindak sedih ora? Mboten Kang Kowe Mas. aja goroh. Pemayu atau berarti. Siranjung, Halo Kang Mas. gak wene wektu.
ben ana panapura marang kowe Sinta. Boten Kang Mas, kula boten tumindak setting kok panjenengan kok ndawuh dumateng kula. Aku ora dawuh, nanging kedadean iki wis gawe wilang. Menika boten setting Kang Mas. Kowe tak. Kados pundi kula menika Kang Mas. Kados panjenengan menika percados Kang Mas. Tali gune gantung. Samuel Pak polisi kok iso tak RT kok iso. Piyambak tulung anakku piyambak. Piyambak. Kowe sing dadi susine nek aku ki ora tumindak setting. Piyambak tulung anakku ki lho. Kalau dalam kok. Dewi rumah apa? Ame bengkas. Lewat sini. Piyambak tulung anakku coba kowe masak bersama Gusti Gusti. Iya piyambak coba matur karo kami. Ate sing kok sayen aku ki ora setting piyambak. Tulung anakku. Aku malah curut. Kalau kayak masih gurih. Yumban. Wonten dawuh Papan kene ndak pas wis ana kergendonge supaya kowe bisa ngawat-ngawati bendaran putih. ame kula ngawat-ngawati Gusti Putri menika. Yo kiri kowe lerwo. Kula boten lho. Putri menika bener-bener sensi. Nanging kula boten tahu mari kula ana sakit rasa banget. Yo kiri kowe nangis, kudune kowe melu wirang, kudune Kula wirat. ojo nganti kowe ngliwati pakalianmu, Yumban. Boten lho Gusti. Nangis kedadean kowe makene. Kedadian menapa Gusti Putri menika? Tumindak setting marang Gusti Prabu Sandoro. Gusti Putri menika bener-bener sensi. Kowe aja ngapusi. Kula masih Sing ana antarane Gustimu Putri marang kowe. kula sampun matur bloko. Kowe aja gorok. Aja gorok. Yen nanti gerak ekor ini awak. Lili. Lili. Kowe lawan yang dimonton niku. Lili, Yumban. Lili. Kados pundi Kang Mas? Sebisa mana ndak tak kowe itu tidak setting ora. Boten Kang Mas kula menika boten tumindak. Kowe curiga. Lah tumindak setting. Yo kene tumindak setting. Piyambak tulung anakku tuh. Kan sabar ya Gusti. Aku dipelajari karo Gusti Putri. Kan sabar Gusti. Tapi ora tumindak setting kowe sing Yo kene mbok tulungi. Menika bener kakon tresnan. Yen kudu tresno kowe iso ngawati. Sinajul. Kados pundi Kang Mas? Ing papan kene yang nanti kowe lagi kondo parane bakal dak rangkake ana salandring badan setan. Kang Mas itu bakso panjenengan menika boten percados kaliyan kula. Kula lila panjenengan mencari Kang Mas. Beluh Nanging wonten setunggal pitukas kula dumateng panjenengan. dadi kowe kondo Sinajul. Kang Mas itu bakso menawi panjenengan mengke mencari kula yen tarah kula mengke agon larus. Ateges kula menika lepat. Ananging menawi rah kula menika kondo wani. Ateges kula suci kula boten tumindak sadar Kang Mas. Iya mana aku tulung. Kang menapa penyanyi pecah. Sinajul Kula Kang Mas. kowe kondo yen lu diramuan gondo arum ateges kowe ora tumindak setting nanging sabanjure yen nganti kowe kondo drama utamis
ateges kowe tumindak sithik. Cekap Mas. Ing papan kene kabeh gak peneki marang kuwi. Nanging kedadian iki wis gawepun Kakang Mirang Tanjung. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat ana ing papan kene. Waspadano sing Tanjung kowe kudu suwikir. Ini menangis. Kayak kula mau penjel-penjelnya Gusti. Kedadian kowe begini, si kudune ora ndak kalepake nanging gawaku wis tumindak sithik. Ayo sikit. Yo kini menangis. Ora kan mau ditopo iki. Kula tresna kaya bener aku. Sikit. Yo kini nangismu kaya nyesek-nyesek nelongso. Ergo Si Tanjung ing papan kini bakal bukti yen kowe kon ndoro tiraman kon balung ateges kowe tunggak sithik. Si Tanjung yo kini wong ana gandane Tanjung. Coba betul. Si Tanjung nanging saya muncul ana gandane. Yo kini mantoke gedhe wis si Tanjung. Makin mulai sabun tanggal sabun ambu. Yo ora si Tanjung waktu. Yo kini kowe tukang pati Jajeng. Si Tanjung Kata pundi kale Gusti putri iki mate. jebul diramakon. Kula sampun matur dhumateng panjenengan dari Gusti putri menika bener-bener dasar. Iki kula boten penyel percaya. Luput aku waduh masa Sampun matur dhumateng panjenengan Gusti putri menika bener-bener lapat. aku waduh. Yo kini kowe mati Jajeng. Waduh Jajeng. Ayo dirubah. Ayo dirukti. Kula pun betul saged basa kalian jenengan. Ayo nyuwun pengadilan. Saged Banjur diukti bulan. Kutandir salpil tanggulnya salpil Sing mbok Kasane penyesalan merjaya bener ing sakto tresnani. Saged bener saged panjenengan mati kaya tangan kula. Harimau. Oh, slow. Kowe tiku Matamu. mati. Mati. Anak sing mati. Tak bikin hasil. Kok baru mana ini? Niki oleh Rasing dan cerita jenengan orang-orang kedadosan kakak.
Niki beberapa kali menika sangat kula tresnani Pak. Kan damel cerita sendiri kan. Terus Mana yang pekaten piye? penyebab mati ini beberapa kali menika panjang. Sakit bener sakit. Yo. Penjenengan kita mati saya kok. Slow. Asli. Wajib nih. Lah. Tapi ini pada. Betul air aku ini gue mana? Betul air aku kembang. Boleh. Wis tadi. Wis. Wes. Nah, nopo beran yo. Oh iya lho, beres ku napa nyanyisan mau. Asem iki wis dibataske mawon. Kowe iki yo ngapur kok iso wonten. Kok nek niki sebarang sak gatu-gatu kula lan panjenengan. Oke. Sing baku niki lakone nggih nutup, lucane nggih wonten, lagone tetep digenepi. Nggih. Ngono ya. Request banyak menika katos nang sejati. Oh iya. Karo grigis kuwi. Grigis Pak. Gamelan apa sok? Gamelan. Iso. Yo grigis iso Mosok. nyepel nih. Masuk iki, Gus. Iya sih Mbak ya sih. Siap. Sampeyan ya. Lihat sini Jo. Ini jom dulu. Nah. Wah, ini gergis Banyuwangen. Oh. Kowe koyo Mbah Jolegor bareng rambutmu sampeyan. Ayo. Wah, Kalau kamera kayak bapakku aku. kandean. Kayak bapakku juga kadang-kadang kayak glegek gitu. Kayak Edi. Ayo. Grigis iki, Gus. Ya kene. Grigis ya. Ya. Halo. Yo sih Tian Pratiwi. Grigis Cakra Merah Indonesia. Terus. Iya. Sikat. Iya.
kadang-kadang Jadi, digunakan. Nggih, pripun? Boten wonten telasipun mawi tradisi ini harus kita pertahankan. Nggih, nggih. Wong musik itu jane digarap tanpa gamelan nggih saged, gamelan tanpa musik nggih saged. Ya, nggih. Tapi patut diakui jempol bahwasanya jenengan itu apapun bentuk lagunya, tradisi itu tetap Tetap diperkuat. Boten Mas. Sebabnya teng Rembang golek pemusik niku angin. Nggih. Sembah nuwun niku disimak kanca-kanca lumantar YouTube Sige Channel lan Pak Afif Pasyan Jatirogo sembah nuwun. Pak Purwoko juragan niku Praksi Pangestu Rembang sembah nuwun. Pak Kasir Jonegoro Mbak Ira saking Taiwan. Mbak Ira nggih niku. Mas Agus Kentus saking Lampung. Awakmu kok kabeh kenal lho. Kok Ya. kabeh kenal lho. Ya, sebagai kita kayak rukun. Wah iya, saking Mas Wono Sudo, disimak saking Rembang Mas Jemblok sembah nuwun. Nah, selanjutnya kan Mbak Deni. Oh, Deni. Aku yang ngantek pangling Mbak aku Den. Wis sok pangling. Kamu tetep ae kali Deni kula niku. Oh, saya anu langsung jadi satu cakran nih Pak. Oh, alah nggih. Layanan. Jadi ya. Ya, Sehat. sehat. Ya wis sehat. Yo sehat nyatane yo iso nyetel plat unik gowo iso. Ya sira pedho karo Deni. Lali ngetek lali tenan dinaku. Iring-iring. Sopo iki aku? Mau eling-eling. Iki Pak iki mau kula tinggal ning ngene streaming denganku. Sopo ta iki aku? Ayo bocah ndi coba. Lanjut ya. Kok iso nganjuk lho. Kemeroh sampean. Sane. Ndi? Kok ngerti nggak aku nganjuk? Oh, sampe nganjuk ngene. Iki asline bloro. Lah ya pindah. Orang nganjuk yang guyangan. Guyangan. Oh, layane iki nggih. Oh, aku saiki sapi kok iso. Kita dari jan. Kemarin guru kan, Dok? Boten. Diet ya? Iya. Alhamdulillah, ya. Lho kok iki nek pomo kepengin ketok apik, senajan to yuswa sepuh, kuwi yo ngene iki harus diet. Aku sepuh to, Mas. Aku sepuh. Sampeyan ngece karo aku. Lah ku wis Lah kok mbok arani sepuh piye? Iki ngono dulu sepuh. Lah kok Tuwa. lah padha ae kok iso. Kalau Nggih. Oh iya. Wasak opengmu. Ya banyak anu Om iki saya bisa kopokan aku ini. Lho kono kok jalan diceluk Om. Ngarani aku tuwek kono kok jalan diceluk Om. Nah, Om kan ya rada enem. Iki tenan, iki ndek bojo iki kowe gelem sesasi ngenes kowe. Oh iya apa? Suarane ping, yang terus laku tanggane suwegek ngene iki. Oh iki lelek TikTok jos ya. Langsane. Terima kasih bunga-bunganya. Rasane kok ngadep napa, Mas? Ini menika katasnya sejati Mbak Deni. Wah, niki lagu sinten, Bos? Mas Kit. Lagunya Mas Pak Ikit itu. Dudu. Mas apa? Mas Ucen. Mas Ucen. Sing Iya. Ya biar. Janji terus nulis seni Ya, aku seneng ngene iki ya, Kang. Anu nek awakmu dadi keluarga sing sakinah hati kok kuwi. Ya, kalau iki aku suwi aku. Suwi piye? Suwi ketepet kok biyen tanggapan biyen zaman ketune Pak Jakun biyen. Alah sampean ben tau aku kok. Terus Heeh. Kuwi aku duwe ya. Aku ino HP ra tau duwe ya. Lho, lah sing duwe aku ke sapa? bapake. Terus sedang anu sikat ngundang sikat. Terus aku sing pinten. Katasnya sejati ya. Ini coba di ruang itu bareng terus nembang lagu ini maju kritik. Iso buka sampean? Ora iso kok aku iki lagu-lagu ora iso kok datang ngekel gitu ya. Aku ora iso lagu-lagu nyanyi aku. Ya gelar kodang, towak, gak iso nyanyi. Ngawur tapi lek sono suwi. Sing meneh ki urip. Coba kayak apa deh? Katasnya sejati Mbak Deni. Terus. Ini ya benar.
Atas apa Jawa? Jangan. Jangan tepuk tangan. Iki engko bar layangan dono ning rumah sakit Aisyah ngono. Ketoke obate wajib nyuntik to. Enggak, bener aja tepuk tangan. Iki biasanya sing tepuk tangan ibu dene dhewe. Oh, ki mau atas nasi jati enggak? Apik. Pas pokoke kula betul-betul muga-muga seniman-seniman sing rekor. Eksis. Nggih, sing rekor lagu-lagu menika mudah-mudahan bisa diterima di belantikan musik Indonesia. Amin. Kalau itu Mbak Lila. Siapa Mbak ya? Indri, Mbak Melani. Oh. Baida kok betul tinggal Baida. Enten acara keluarga. Oh, acara keluarga. Nggih. Oh, nggih. Menika anu Mbak. Alamatnya anak soleh gendine pemilik mau tidak sekedar lagu tapi ndongake para putra putri desa Pajor kene dadi putra putri sing soleh lan solehah. Anakmu diwarai tembaki alamatnya anak soleh ki religi banget, pikultur banget, edukasi banget. Wis alamatnya anak kowe laro, boleh alamatnya anak soleh. Oh ya. Wis gede ya jo anakmu dari wis sapa iki? Aku sih. Wis ora ndadul kita ya. Kon sakjane saniki rotres saniki ya bine. Lama motor. Mobil otomotif, Pak. Otomotif. Dadi brotoli beda didol teng luwakan. Saniki tadi joki rotres saniki apa? Ya sapa. Wis pas niki wah wis bentrok. Lah Pak. Pemimpin angkringan tek kubok bareng. Ya wis jenenge anak itu. Kita diajari dagang sithik-sithik. Alapun saniki pun. Lah kok main dagel bapake wedine saingi anake kok. Dadi aja sampe anake iki iso dagel. Nek perlu diwarai elek. Ya. Apa iki jenenge? Mbak Indri saking Tuban. Takon iki takon. Iki kula ya bangun pasan saniki jenengku napa nganane jenenge? Perkembangan zaman ngikuti Loh, masih gitu mengeluarkan tunas bangsa. Tunas muda. Udah ya. Kamu sama desa itu? J dadak tepang nami kula Indrio. Indri di? Indri ki tembangnya tadi. Indri. Kadang ngerti aku ya kali ya. Bombak eri. Anak kula sik cilik kula nyanyi lah, kula sinauni lagu iku kan sik pelu to. Oh Indri ngono. Dan ngerti aku ya gak teri kan. Oh iya. Tumpah ya Dri ya. J jadi rogo. Oh jadi rego. Somen aku ndereke Pak Ikit jadi rego Pak Ikit nggih. Heeh. Tanggal Oktober. suwi men Pak Ikit. Lampu. Sama oh tulang lho Pak. Tulang Pak Ikit. Akeh julane. Dan aku saya mau rada anu Pak Ikit menjauh aduh. Lek asal musuh apa Lila Om. Lila, ya Lila Lila. kene tembangnya Lila nono pamit mulai. Terus ya, ulung pribadi ulung punya. Berarti tiap-tiap si Jerino lagune Enak iki. tembangnya sudah pakai baik lah. Terus apa? Kula Melani Om. Nah iki. Lagune apa nek? Loh, Melani lagi tembangnya dok, enek. Melani alangkah indahmu. Kae gitu. Aku hijau. Kok Melani? Kayak ngono Pak. Wangi. pelangi. Kayak ya. Nembang itu ya. Loh, orang nembang apa bukan adan apa kok? Nembangnya apa iki? Alamate anak soleh. Nah, ini religi. Ndedonga muga-muga putra-putri bisa pacul dadi bocah sing soleh lan Sing soleh-solehah lan migulane ku mlampir usaha bangsa lan agama lan bukti karo wong tuwa. Amin. digarap Banyuwangi. Aku kadang-kadang no dari jenengan no hasilnya no perang batin baik Sebabe. Sekolah ini ngerasane oh sebelah aku suka aku. Oh iya to. Kok ngerti tuwek, Mas? Aku lek delok Joyo iki suka aku. Lah kuwi tak laine boros kok. Iya sik. Iya bocah ya. Oh, wis bocah. Iya sik ngiwangi bapak ngiwangi usung-usung bapake sik cilik biyen. Iya. Nek kulen lah aku ndagel dandan tak dikoni nilai ya. Mbok ketaki ke to? Aku ora tau kasar dadi. Kowe pengen dadi apa aku? Terus jawane Bisa aku pengen dadi yoga, Pak. Oh iya. Aku Pak Jo. Dadi apa no? Suka ngedrum sik biyen sing ngedrum kan Yogi Bagong. Yogi Bagong. Heeh. Mas Yogi Bagongnya deloken. Nyapa, Mas? Lek jegol deloken Semangat. tirunen sok ben mesti iso. Dirungake dicontoh dicake. Take. Akhire dhek iso, akhire wis Yogi Bagong di tengah terus metu.
Yogi Bagong dibina, Yogi Bagong itu deh belum. Bu pinter nih. Ini termasuk ajaran-ajaran. Jalan-jalan gitu. Oh, tak dengar, tapi tak taruh nih. Dia buat RGS sama buat aku. Oh, no. Termasuk. Mbak. Gue itu rombonganmu kayaknya. Oh salah. Lah sing kira kira rombonganmu. Rombongan ini. Ini mau gelap-gelap ya. Jadi kan, wae kira-kira jatane sing butuh tok ben dikabari orang. Ya betul. Lane aja gawe grup WA aja gawe grup WA. Lho iki termasuk sak dagelan. Dagelan yo ngono, kok nek rapas nih ya dijak. Coba kayak apa ya? Alamatnya anak soleh. Bagus.
Lila Mbak Melani. Matur nuwun kanca-kanca Cakraning Rat Fansclub ya Dumanto Jeli. Pak Ngaidi saking kanca-kanca CFC Yogyakarta memantau inggih Mbak Gundung Luban wis sami memantau nggih. Jo, nduk lagumu Jo lagu. Siap. Kangen lagu. Manut lagumu sing ndi? Oh, Dan enten lagu anyar Mas, dan enten lagu anyar. Sing napa judule Jo? Ini Sak Madya menika pelok 6. Wah, kowe ngerti pelok nang barang. Nggih, kok sakniki pun rodok sinau gamelan Mas. Oh, nduri tuwa sinau gamelan. Sinau gamelan mergo mbok menawa Dewi ini yang pun pikanduk kenong setunggal, Iya, gembung setunggal, Alhamdulillah. gong setunggal. Tenggene alun-alun pun orang pun bahasa langkat juga. Ciri-ciri gitu. Gurin seneng gurin. Rasa dunia ini gerak ya. Nek ra padha gedenge ra iso. lagu ini Sak Madya biyen 6 pelok. Benjeng bidang Yen lagi susah ilingo yen pas bunga ojo gampang mecucu kudune sembuya-guyu kabeh perkara ana solusine ojo digedhekke emosine catahe menungso wis diatur sing kuwasa ojo gege mangsa sing penting budidaya garwan ngetuko dateng kang kuwasa mugi-mugi penjalukmu engkau dikabulno. Ya Mas, Apa langsung itu? sama Jo. Oh. Ya wes, garapannya manut kanca-kanca. Ayo. Gawe anu Intune kayak sebu-sebu. Intune sebuyu ya, sebuyu ya. berdetak. Yo ngene ya. Iki lagi Cakraning Rat sing garap lho lagu. Buka otak garap kodrat. Siap. Lagi tak lawan nanti. Coba. Sak Madya karya Cak Jo Klitik. Lagu dulu. Jo Kluthuk apa Jo Klitik? Lo berdua. Oh berdua. Karya dari Klutik. Ayo. Sak Madya. Yo. Satu lagi. Nah, kita. Ya lagi susah ilingo yen pas bunga ojo gampang mecucu kuntume semboya-guyu kabeh perkara ana solusine ojo digedhekne emosine jantae manungsa wis diatur sing kuwasa ojo gege mangsa sing penting budidaya garap ketuwa garap kuwasa mugi-mugi menjalukmu engkau dikabulno. Ayo.
madya. Spontanitas alhamdulillah. Niki lagu-lagu pitutur dados kula kalih Mas pun ndamel lagu niki menapa tegus sebabipun wong urip iki sak madya aja iki mangsa. Mergo wong iki duwe jatah dhewe. Nah niki Sing penting budidaya. kabeh kuwi wajibe untuk mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Nggih. Manusia punya masalah, Manusia punya kendala, manusia. Allah punya kendali. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Kita pasrahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tembunge ngaji fafiru ilallah. Itu Pak. Iso ngaji Pak. Saiki aku belum ngaji. Yo ora saiki dewe iki ngaji. Makasih Mas. Makasih Mbah Dul kepriyen kapatanyen pangapunten. Mugi-mugi kemawon sedaya ingkang dados penjagaipun keluarga masyarakat Klajen Balula perangkatipun mugi dijamin dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang baku yen wong pengen berbagi kebahagiaan aja dadak ngenteni yang duwe, yen pengen sedekah aja dadak golek. Kabeh diniati saka kalbiyae dhewe, niate awake dhewe, keikhlasannya awake dhewe. Insyaallah keikhlasan masyarakat Klajen Bungkal Ponorogo menika cimantet mring Gusti Kang Maha Agung. Insyaallah pinayungan kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Ya Allah, mugi-mugi sing nekar selamat, sing delok selamat, tenggo tepat selamat, seniman seniwati selamat, muga-muga sedaya pinangan selamat berkah barokah. Tak elingi omongnya akeh jo klutuk lho iki. Pun Pak. Ora makene iki kan bingung ditarik dhewe iki. Klepon sak bulane Mas. Tegese Lakon kedahwatan tutup cerita lan lagu. oh, gitu. Tapon ana tupe. Lakon nggih Lakon ana bajete.